Aduh, suara untuk kok rasane ra karuan kok kene sih mah. Jenenge lara untu yang ngono kuwi rasane papa iki. Umur ora tau sikatan to yo. Ya iya, papa wis seminggu pisan mesti sikatan. Budal tok kandel. Loro mepo mah. Ndono mah golek-golek obat ndono mah. Boro-boro obat duit ora nyekel papa ki piye to? Iki wis gawe kopi wae ndono lah petan. Yang omah para yo. Ora yo kopi kok nganggo uyah. Wis sik, Mas. Lanuan, cendes. Mah, mah. Apa, Pak? Kenapa tamu kae? Halah mau pakai godok wedang kae, ora ono kopi ning kruya kae. Wis boleh nambah nih. Di lo nggak diseket tamu nih kae sapa kae? Sopo sih? Kancil lah, wis ya ampun kira-kira mlebu-mlebu. Supaya ketemu lho ngerti ra sih. Kami sepal kok kawan hari. Just cicu sih. Jenenge sapa, Mbak? Jadi, Mas. Oh, wis kok mah menceng nang kene. Ndono mah, gawe-gaweke wedang kok piye kok ya le? Alah kok le ayu temene. Lah yuk wis ndek cowok dong. Alah, burung mikiri cowok masa. Gelem ora tak pinang nang blantek kondang ngalu kok. Kok melenggateli pira-pira juga genom kok melenggatel ning ngono. Alah, aman-aman. Wis pokoke beres. Alah, lah anu sepol kok kene iki kok. Aduh. Wes rupo elek kok gateli pira-pira nya gek gelem rokoke. Ono platot bali watak banget digateli. Ojo geru kok. Iya, Mbak. Ah. Untuk kulkas mari kok malah do koyo ngono ah. Ah, sik, Mah.